Dudu Rembulan déning Sumono Sandi Asmara. Dudu rembulan sing sigar kena jemparing nalika Permati dolanan Pasopati. Dudu lintang sing ajur nalika Pagunadi matek aji lebur sapethi. Lintang lan rembulan tetep menteong gandulan langit. Mung manungsa sing rumangsa bisa ngrapal mantra adeg-adeg keblat papat 5 pancer ngobral derajat pamer pangkat rumangsa dadi lanange jagat. Dudu rembulan sing sigar kena jemparing nalika Permati dolanan Pasopati. Mungkonang kinukup kabar jomplang. Tak pilih pangarsa kinasih déning Ani Sumarno. Pangarsa kinasih ya pangarsa sing bisa ngrasakake ngelih ing wetenge wong-wong sing abot sanggane urip saben dinane. Alusing budi lan aruming wicara jumbuh karo grenjet greget budidaya nyukupi putih warga sak bangsa. Pangarsa kinasih ya pangarsa sing kaya lekase wong tuwa sadurunge si anak rerepa wis ngerti butuhe apa. Paribasan anggur wetenge dhewe luwe tinimbang si anak sambat ngarwara. Tak pilih pangarsa kinasih ya pangarsa sing lisane sembada karo tumindake. Ora mung janji-janji sagumuk, tibane mung pambujuk. Pangarsa kinasih ya pangarsa sing pinilih.